PP apa? Yang ini kan enak kan? Putri sungguh mempesona. Enak itu Pak. Ayo, kuluk-kuluk, goyang kuluk-kuluk. Aku kan bayangan itu berulang. Sugeng dalu Cak Slendro. Sugeng dalu Mas Kangko, Mbak Cangik, Mbak Ibu. Alhamdulillah kula panjenengan pun maringi bagas waras. Amin. Selamat rahayu saged bergabung dengan tasakurane para warga wonten ing Desa Winong Gemarang Madiun. Leres dalu punika adicara perpisahan sekolah SD nggih Pak nggih. Ngapun. Lha niki lagi gak perpisahan sekolah to nggih Mas? Manggone wae nang kene. Oh, manggone ning sekolahan tak kira cuma acarane perpisahan. bersih desa perpisahan SD. Lah kula kinten iki perpisahan SD niki bersih desa wonten Winong nggih Pak. Nggih, leres. Alhamdulillah saged silaturahmi sungkem takdim kula katur panjenenganipun beliau Bupati Madiun. Alhamdulillah dalu punika di sela-sela kesibukan beliau dalu punika saged silaturahmi dekat dengan rakyat bahwa salah satu bupati yang peduli dengan rakyat Madiun adalah beliau Pak Hari Wuryanto. Tepuk tangan buat Pak Bupati. Nah. Kaping kalipun sungkem katur kagem panjenenganipun Bapak Kades, panjenenganipun Bapak Agus Nur Wahid. Luar biasa niki wau. Apa? Pidatone jan wah tenan kok Pak nyenengke. Apa kowe roh? Lah kula ngrungokke wau. Pidatone Pidatone napa-napa iki njaluk kekurangan Mas. Jujur
diomongne nek dalange njaluk kekurangan pemergane 100 ya karek 80 dagelane pamane 10 juta ya karek 6 juta wong tera pae njaluk dikurangi kok kok medhot kowe Ayo njaluk pengurangan. kowe iki mertandake nek Bapak beliau iku panjenenganipun kuwi blak utang ora tedeng aling-aling kuwi ngono urunan duwike rakyat direwangi urunan pengen delok komet mirsani Mas Kangko 30.000 nggih. Nggih. Lho 30.000 iso delok awake dhewe lho, Mas. Ayo ya bener to, maune loro dikurangi dagelane siji nggih ngoten Pak. Lho. Kok siji Kowe tok pengurangan kok. Lah aku gak melok nemen. Nyapa? Kowe ngawur ae iki. Mbak dedonga Mbak Cangi. Ndonga pripun Mas? Mangan lontong ning pinggir sumur, muga-muga warga masyarakat Winong diparingi panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Nandur dondong ning pinggir sawah, muga-muga Kyai Winong diparingi berkah barokah. Amin Allahumma. Iki mertandake nek Kyai kene iki kompak. Ngoten niku mbok langsung ayo penak nggih. Langsung piye lho iki? Langsung piye? Lho, maksudnya iki tegese nek ndonga-ndonga. Ngono parian aja dicampur-campur. Nek wong ape ngomong muga-muga panjang umur langsung ya penak to. Lho wong dagelan seniman iki kudune semu ra mboten to, Pak? Oh iya. Semu ya semune aja nganggo kabeh. Donga bareng mbok parikno iki. Kok mangan dondong ning cedhak sumur. Ya nek ora kejekur sumur, ora kejekur bongkos sik. Kok iso ya langsung mugi-mugi sedaya panjang umur. Lah nganggo parikan kabeh iki malah rusak. Ya ora ya malah apik Kok apik piye? Lah kowe nek nganggo parikan donga ya. Salat maghrib bisa sampai tekan subuh lho. Lah iso. Lah parikan piye? Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuku duku karo nanas kul a'udzu birabbinas. Wis suwi lho, Mas. Langsung lho penak. Lah entungane piye kowe? Ya wis muga-muga sedaya paringi sehat walafiat Allahumma. Oh, ngatan yo amin kabeh. Ora usah nang Masa tuku dondong ya. mangan dondong cedhak sumur kedelungu malah. Lah entungane ngono ku ya ora apa-apa iki. Langsung tes ngono lho. Kula matur suwun karo Pak Panitia ya Mas Ya Komen. matur nuwun. Awake dhewe medun teko kono. Kok kono Lah ya ditutne langsung kowe didelok ngendi, Met? ngono kae Mbak Gatun. Warung? Wah, jan penak nang kono. Piye penak? Apa-apa enek. Mie enek, kopi enek, teh enek. Iya. Tak kira panitia ya sembodo. Lah kok bayar to? Ini warung kok ngawur. Gawe iki ya pelutak. Lho maksudnya nek kuwi dinggone transit tak ya total kono ngono Mbak piye? iki daleme kae nek kuwi ngono daleme Bugiem sebelah iku Bu Sari mau masing apik ku mau Met. Oh, tapi ya nek sarimi barang ngono kok. Sarime iki bayar ku nek kono iki gak bayar wong dicepake karo Pak Panitia kok. Oh, Kula matur nuwun sedaya panitia warga mriki menika ngawontenaken bersih desa. bersih desa. Apa to sing diarani bersih desa? Resik desane Supayane ben apa, Met? ya ben resik jenenge bersih desa. Maksudnya ku didongake ben piye warga kene, Met? Ben ngene wae apik ya ra. Iki ya ketok guyub rukun nggih Bu nggih. Ya, enek apike kaya ngene kok ditungane wis ora usah ditungane apik. Sampeyan iki mek dagelan kita kok kleru, Mas. Lah kok bisa kleru. Lah wong ndongane ben piye masyarakat kene carane ben maju piye lho, Met? Ya Bu maju Bu mriki Bu. Ya. Iki Maksudnya warga kene iki ben ayem tentrem gemari palojinawe Kertora Harjo iki lho, Met, anggone pados sandang papan diparingi lancar. Iku iki carane piye? lah ngono lho nek ngendikan karo ingsun kuwi sing cetha. Dadi dongane gur siji muga-muga sedaya paringi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Dongane kok sugih iki lho. Lho donga ora kulaane kok ya penak. Dongane muga-muga piye kene Sugih. nah aku ya ora. Tak dongakno muga-muga anake pinter nggih, Bu nggih. Anake pinter tok ora sugih ya percuma. Ora. Lho tapi kan pinter iku orang biasa lho, Met. Oh, luar biasa nggonti. Tak omongi ya. Wong ki sapa wong tua nek duwe anak pinter kuwi senengke mboten Mbak. Bener-bener. Iki Mas Pendidikan itu diutamakan. pepatah sudah mengatakan carilah ilmu sampai ke negara Cina. Iki kudu duwe anak sing pinter, Mas. Kelinci pun enak omong. Oke teko Winang nggo Google Map kok teko Cina iki lho. Wong iki mbok mikir kok teko Cina nyapa? Iku pepatah ya Mas Komet. Lah terus Pepatah mengatakan carilah ilmu, tuntutlah ilmu sampai ke negara Cina. ben piye? Ben pinter. Nek wis pinter mesti penak. Penak. Belum tentu. Loh, Kok belum tentu ki lho. wong sing bobol ATM kaya wong pinter-pinter ya.
Kae yo ora penak lho uripe wedi kae. Dadi buronan kok. Ya ora kasus tok ya. Kasus. Lah iya, penake yo lembi. Wong pinter ki nyuwun sewu lho, muga-muga tak dongane nek duwe anak pinter. Ana tetembungan, bocah pinter, sok nek gedhe dadi dokter, tumpakane mesti helikopter, Mat. Ya ora? Oh, berarti kabeh dokter pinter. Pinter. Urung tentu. Tentu ya, Mas. Yen saya nak dokter pinter nyapa kok takon, aku meriksakno anakku. Kok ditakoni, "King napa, Pak?" Enak ngerti nyapa aku tak borene. Kok ora pinter ta berarti? Dokter masuk ora? Yo masuk. Maksudnya iki ngene lho, Mat. Niki Pak Kakowan jenengan iki wah. Maksudnya ngeten lho, Mas. Kudune kuwi ngerti dokter. Ditakoki kuwi keluhane penyakitmu ki apa? Lho, anakku dikeluhi dari sapi kok piye? Duh ya, Mat, ampun. Diperiksa iki maksudnya kendalane penyakitnya apa sing dirasakne iki apa? Anak meriksa kowe ngerti. Piye? Meriksa yo gur ngene to. Udah ndak apa-apa. Lho gak nyepele wong to. Wong dilagi ditutul ngene kok di ora apa-apa jenengan kok ditutul rata yo aku puas ya ta. Wong kok yo padha mbayari. Mas, kuwi ngono jenenge tensi detak jantungnya anakmu ki jek berjalan apa ora? Iku ora pengalaman kocluk. Anakku yo nunggu yo jek jalan yo gur awake rada panas ngono to. Maksudnya iki mlakune jantungnya anakmu iki lho, tensi jantung ra ngoten to Pak? Iya. Yakin ngerti aku jantung kok mlaku piye iki? Jantung. Tak jantunge iku lho piye ngono lho, Mat? Ya wis padha karo umume kuwi. Lah iki mane anakmu diperiksa iki ning kene-kene iki jek sehat apa ora? Aku nak ngomong ini, piye ndak apa-apa ini cukup dirawat jalan saja. Lah kowe ora nesu-nesu to? Lah kok nesu? Lah wong anak kok dirawat ning dalan, mbok dirawat padha-padha karo kancane, nang ruangan sing apik, Ya. diimpus apa piye lho ngono. Kok dirawat ning dalan? Yo nek kene truk motor bahaya lho piye to? Lah kok bahaya? Lah dirawat di jalan. Maksudnya ini lho cok dirawat di jalan ki dirawat ning omah ora entuk nginep. Lah umpama nginep yo kenal ora. Keluarga yo ora kok nginep nyapa to. Kowe iki omong nek karo kowe wong kocok iki omong ngene iki angel karo kowe dijak omong iki. Ora usah omong karo aku nangel. Ki omong ki bengi iki tujuane apa ki bersih desa. Tujuane ngeten lho tak tanglet. Nah ki Angkat sampean. ana apa? Tanglet jenengan. Apa? Bersih desa. Ngopo kok desa nak bersih desa ngopo kok gak nyapu bareng-bareng sak desa ngono. Ben bersih. Ki napa? Lho, iki kan bersih desa. Kenapa ben resik lho gak nyapu bareng? Nyapu kok wayangan anggap dagelan, ya ta? Mas, sing diarani bersih desa nanggap wayang ki mergo wong Jawa ki ora ninggalke adat istiadat Jawa, spirituale dicekelke mboten Salah. Jawabanmu iki gak otentik. Lho kok iso gak otentik ki? Ngopo kok bersih desa kabeh ora nggawa sapu resik-resik? Kenapa? Gak ngerti ta? Sebabnya apa nek Mergo sing diresiki udu larahan sing ketok. Udu sampah. Udu sampah sing ketok. lah sing diresiki Sing diresiki iki sing bangsa ora ketok memolone suker-sukertone iki men ilang. Ngono. Mula bersih desa ora nganggo sapu ning nganggo kabudayaan ngene iki bentuk rasa syukure awake dhewe mring bumi sing digoni. Ngono. Nyun sewu nek sampe mboten enten bersih desa, nggih kula niku tangga desa wonten. Mboten nate bersih desa. Enek omo penyakit pagebluk niku ula niku gedene sak geluku, Pak. mosok nek Nyun sewu. Sak geluku lho. ula iki aku ora percaya mek ula nek gedene sak geluku Sak geluku sampean percaya mboten Mbak Cangi Lah iya kuwi lho. sak geluku ora percaya aku sampean percaya mboten ora percaya aku mek Gak percaya? gak percaya Ya sak ngisor sithik lah. Niku tikus gedene sak kambing-kambing. Pedus puyo. Tikus iki sak pedus. Pedus, Pak. mergo ora bersih desa Ora tau bersih desa, ora tau nanggap wayang. ala ora percaya wong tikus kok sak wedhus iki lho Sak wedhus. Lene sepira ya ora percaya. Sampeyan gak percaya? Gak percaya. Sampeyan gak percaya? gak percaya Ya sak ngisor sithik. Wong kuwi jenenge pagebluk kok, Mas. ala ngene kok ya gumun lah daerahku iki tangga desaku Ya, Pak. wong lairno iki malah metudel mek
Ora percaya. Wong lairno iki metudel. Kaya, ora kaya wong lairno kok metu. Wong lairno iki metudel. Ora percaya. Sampeyan percaya mboten? Ora percaya. Sampeyan percaya? Ora percaya. Ya sak sore sithik lah nek umum. Iki ngepasi bersih desa wulane wulan Muharram nggih Mbak Jan. Bulan Suro. Bulan Suro. Sapa to sing diarani Suro iki Mas Komet? Lha Bu, Suro iki mesu rasa. Dadi rasamu bengi iki kowe kudu malam tirakatan. Wong sing gelem malam tirakatan melek kok ngantek jam subuh esuk rampung delok wayang iki kok melekan bengi iki delok wayang. Sesuk mesti bakale met Karipan. lho. Lah ngomong karo kowe Nek ngawur. melek nganti isuk kaya sesuk dendeng-dendeng. Bakane ditebino saking Sukerto, Cinaketa saka rejeki. Sing duwe gaman ya diumbah, sing duwe pusaka ya dijamasi. Mergo mbah-mbah biyen ki nek kowe jamasi pusaka wayah wulan sura ngene iki, idumuhe mandi met. Ucap sak pangucap niku mandi nggih mboten Mbak Cak. Nggih. Kowe ora usah ngandani teko ndi-ndi. Lah ngopo? Aku Pak Diku sak anak temen rasah ngenteni suroi bendino. Gaman tak jejer-jejer enek bendu, arif, sak ungkale. Lho kayak gak bodol iki met. Pancen nang pasar kae kok. Maksudnya wulan sura iki lho. Ya ulang suro kene iki Sing duwe ngelmu, sing duwe pusaka mesti dijamasi. Lah iya malah ngandani aku lho. Lho lah kok ngandani kowe? Lah kene jengku papan panggonan bocah nyuwukno apa iso kok. Kowe aja omong aja Lah sepele. kulino melek nang Suraya kaya ngono kuwi. Nggone Madiun iki gudange piyai-piyai sing hebat kok. Lah iya. Madiun ku adalah kota pendekar lho nek ngomongmu keliru diantemi kowe. Ditendasmu ki engko. Keliru karo wae sapa? Maksude kok kowe iki kulino nyuwuk wong lara iki ya iso Iya. kowe. Nih, manganu sik. Upama iki men. Upama kok jelalah kok aku lara ngono ki. Mamane. Upamane wetengku kembung men. Heeh, Carane piye ben mari? gampang. Piye? Demek wetenge. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Asale waras balik waras saking ngersanipun Allah taala dilatser mari. Oh, didilacer iki mari. Mari. Kok empreh men nggih Pak nggih. Kok sepele. Mergo wong kulino tirakatan Sing penting ku yakin. yakin. Apa-apa nek yakin mesti mari. Lho ngono. Upama sirahku ngeluh ngono ki piye men Cara cara ngelu ya demek plek. iki kok banter iki So apa? membuntir kaya kelompok dah Ora ya kudu syaraté ngono. Demek plek sirahe. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asale waras balik waras. Rono lillahi taala dilatser mari. jilat ser Iya sementing yakin. yakin Yakin. upama ndelala ngarep iki kulino lungguh terus to men Yo. upama ambeien ngono ku piye men ambeien Ambil yo ambil ya iso ya padha. carane piye bismillahirrahmanirrahim Oke, asale waras Ngene ya, Mas. Omne. Ngene. Pecah iki terus. Bismillahirrahmanirrahim. Asale waras balik waras. Langsung rasa ditirat opak. Oh teko ambiyen bareng mok serukno lho. wong jenenge Oh loro iki dijak omong serius kok. Mergo ngene, Mek. Kuwi penyakit sing ning jero iki wong iki ora ngerti. Ora ngerti. Iki pemene kok saka mangsa nyuwun sewu koyo Mas Kangkol kan kulino lenggah. Ah. Mergo ndalang iki suwengi iki mumpet iki lenggah terus. Kurang minum air. Kurang minum putih. air biasanya ya sok-sok kena penyakit hernia. Kuwi penting wong lanang, Mek. Hernia gampang. Wah, hernia iki biasanya ora sepele lho, Mek. Aku Pak Kangkong pun kula paringi trik. Lho, apa nggih, Mas? Hernia penyembuhannya gampang cuma rada sabar. Kok sabar ki piye, Mas? Carane Carane piye? isuk kae nggodhog banyu aja sampai umum anget-anget ngono kae. Godhog banyu anget-anget. Kayak uyah. Heeh. Sak gedem. Segegem. Nah, diulet. Nak wis esuk kae bioserne. Ser. Ditelateni kudu sabar 7 dina lah. Pitung dina pitung bengi. Pengen mari godhog banyu. Godhog banyu diwene uyah segegem. segegem Diolesi oleh ser 7 dina. Ngono kuwi dadine piye, Met? Dadi ndok kasin. Lho, Tidak asing. Wis dadi dadi. omong-omongnya bahasa kaya belajar. Mungkin telaten. Wong ya iki didongakne muga-muga piyai kene, Nggih. Kyai Wino ngatur sembah nuwun Pak Kades, Bapak Panitia, Bapak-bapak punggawa praja ya Mas. Nggih. Sing wis karaya-raya nimbali Mas Kangko, awake dhewe melu keduman rejeki. Nggih. Muga-muga Kyai Winong diparingi sehat walafiat, rejeki kathah barokah. Amin Allahumma. Amin. Iki lho imbang penontonnya kene ibu-ibu, mriki bapak-bapak. Mriki bapak-bapak. Dadi nang ati iki lho ayem aku. Ayem nah aku Pak. Bapak-bapak ki kaya iki makhluk yen sewu lho mboten tok kula nguroni.
bapak-bapak itu adalah makhluk paling qanaah, wong sing paling nrimo. Lah kok iso nrimo ki lho, Mek? Walah dadi kalahane sapa nek bapak-bapak. Ya ora iso wong pepatah sudah mengatakan bapak itu adalah presiden rumah tangga. Berarti menangan, Mek. Ya kuwi jenenge rak nggo ngumpulno tok ben awake lali. Asline awake dhewe iki disiksa ning ra krasa. Kok iso Sing iso sapa? Wedok. Lho. Kok iso ngono? Niki mboten sati yang mriki, Mang. Kula teng griya, Mang. Ah. Blegere nak teng mriki tak komet masak blangkonan nggih surcan kene bintang tamu. Mlaku-mlaku di Ning omah piye? ya LPG entek tukokno. Pokok pasang sisan. Nek tak pasang aku dikebledosan. Saiki nak dipikir-pikir, apa nak wong lanang ki ra iso kebledosan LPG. Kuwi toh nyawa lho pasang LPG. Iya ra? Ya. Lah iya ki dibokalan ning rapopo budal. Budal, mergo tanggung jawab. Tanggung jawab. Iki bojomu sing kleru. Nek bojoku beda. Piye? Bojoku gematine nek karo Mbak-mbak Waranggono kuwi kalah, Mas. Lho. Aku iki nuwun sewu bacange, angger pertanggapan ngeten iki wong jenenge karipan ya, Mas. Omahku ya adoh. Nanti aku turu sampai jam 11, Mas. Bojoku tidak banyak bicara, yang tangi ngono orang. Lah kok Ora bojoku gemati kok ujuk-ujuk gawa banyu dikai sak ember bayur. Kuwi bojoku gemati nek karo bojoku pedhot no. jenenge malah parah kuwi. Lho, kuwi di areal. Oh, bukanya sing apik ya bojoku. Lah nek carane piye ben rumah tangga iki ben rukun, dadi rumah tangga sing keluarga sakinah mawaddah warahmah. Gampang. Pathokane wong jaga kerukunan ki ora ning desa terutama dalam berumah tangga dulu to, Mas. Iya. Carane piye ngono ki, Mas? Carane gampang. Kowe tak omong ngene iki. Gimana iki? Mas Angko ki kene. Trik ben rukun. Iya. Iki awake dhewe ora aja sungkan-sungkan nyontoh wong India. Wong India kuwi seneng susah mesti nyanyi. Kowe ngerti wong India nak ngerti wit umpama ki nek wit akasia. Ya umpama wit Bedane wong Indonesia karo wong India. Wong India. Wong Winong karo wong India kuwi bedane ngene iki. Nek ngerti wit wong India mesti nyanyi. Koye mile gaya. Koye mile gaya. Koye mile gaya. Koye mile gaya. Iki wong India. Lah nek wong Winong iki, Mas. Wong Winong beda roh kowe. Piye Winong piye? Apa kuwi, Mas? Nguyuh. Jadi beda ya. Beda. Keluarganya secara beda ya. Oh, aku berangkat ngene iki pamit bojoku. Pamit bojomu piye? Saliman. Salaman pamit ngene iki. Aku berangkat ya, Mah. Aku kan ngono. Lah kok Mas, kowe gaya men tanggapan ki nek enek ngene iki nek ora enek ning omah ya ora payu kok nyeluk bojomu kok Mas ki lho. Lho, lah kok jenenge Satimah. Lah kok nyeluk sapa tim? Bojomu sapa? Satimah. Undange piye? Mah. Oh iya, tak kira mamah ngono. Aku berangkat ya, Mah. Ngono ki ya nyanyi ya. Nyanyi piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Bojomu piye? Wah, ya mending apa tukaran piye? Ora sida. Karo puisi nek wong ning jaba akeh. Agak sanyanyi, engko mantu tak tumbas nopo. Muni ngono ya. Kono nyanyi nek. Nyanyi piye? Aku tidak minta oleh emas permata dan juga gila kok. Ya pikir lambemu kaya copaki badhekne gila aku. Pemuka. Berarti nek jagongan apa-apa lek nyauri karo nyanyi ya, Mas? Nyanyi. Yang tak yo medhoke tukaran gak Aku sak marang tuaku walah sak omah bekaset. lho. Apa ora nek tembok yo makmu meh. Dadat PF. Ora kena kanggo contoh nek kowe iki. Wong tukaran iki nek iso ki jangan banyak bicara. Dalam berumah tangga iki nek tukaran tangga iki aja sampe krungu. Apa meneh anake awake dhewe. Aku nek tukaran tak handset, Mas. Jadi kayak nek krungu. Coba takut piye to Mas iki? Ya apa? Tukaran padu karo bojomu ngono Lah ya ben gak krungu. Wih, wong mbok krungu ora penting tak handset. upama nek jeneng wong tukaran saka mangsa kan berinteraksi, komunikasi sama pasangan. Dan nek mungkin pengen mangan piye jajal? Mangan sing penting aja omong. Lah piye? Yuk nganggo gerakan. Piye? Pamane aku bojomu. Apa ki, Met? Pengen ngene apa? Gelut. Mangan yo ngene kok iso mangan takon. Oh, yo ngene mangan. Heeh. Wong pengen ngombe. Ngombe gampang kok. Piye?
Oh, kuwi pengen ngombe. Ngombe. Lah awake dhewe wong omah-omah biasa. Ayo presiden. Malam Jumat, Met. Malam Jumat. Malam Jumat sunah Rasul. Lho kewajiban kuwi, Met. Iki ibadah. Lah malam Jumat itu sunah Rasul ibadah kanggone wong Islam. Betuku. Yo, Satimah mang yo. Kok kono ya kok kono. Umpamane. Piye? Apa kok ngene iki? Ada tuwae ndara yo roh. Aku ora ngerti aku. Mosok kok Aku Fatimah apa maneh? Ya. lha nyapa kok goblok nang ndro. Ora mesti yo, Mas. Sing biyen kae roh ndro ngene iki. Wis anak-anak goblok. Kok kene kan belum gak paham aku mau. Ora ngejak iya lah. Kene wis rak ngono iki kok. Tuwek kok ya. Nyanyi ya, Pak. Nggih. Guyonan boleh tapi yo diseni dengan Lagu. tembang. Oke. Jare kowe nyanyi apa-apa iso. Iso. Rumah Irama iso. Nek kok rumah. Apa mawon to, sing penting ada nuansa dangdut insyaallah. Mosok Met iki, Met. Yudi. Yudi. Aku kadung semangat. Iki iki maratuane dhewe iki kok. Ngawur. Aku iki pecinta Rumah Irama lho, bisa kowe muka dimasih nganggo salam. Jenengan termasuk fene. Wah, sore tagruk. Berarti Lana. Sik. Mas. Iya, Berkelana. celana ya, Pak? Berkelana. Dolan. Dolan ra nganggo celana. Udah. Gak enak ya. Oh iya, dalam bercelana siap. Berarti hafal termasuk ya? Iya. Iki Roma Irama lovers lho. Sik. Nih, cukup satu kali kehilangan kontak, cukup satu kali. Cukup satu kali kehilangan kontak, cukup satu kali. Sik. Kontak apa tongkat? Lah buku aku kehilangan tongkat ya. Kontak kok iso kontak. Lah mau hari ini tahun 2006 kok kehilangan tongkat iki nyapa to? Sing umum yo kowe ngerti kontak umum. Ya berarti Lagu niki apa jenenge tongkat, Mas? apa keluargane Roma Irama? Ngeyel wae. Kae Met. Sing kene kulo ngrungokno. Oh kaset tok mang yo mahmu yo. Terus Piye? Ayo tenan lho iki. iki aku arep ngetes musik sampean. Iya. Oh ini kadung semangat kono gak iso ya ra. Ente dangdut toh? Ente dangdut. Instrumen Mas, instrumen. Ayo, Mas. Sing menurut sampean ke rumah-rumahan instrumen pelan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ibu-ibu yang sebelah sana tolong dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam kehidupan ini, selain kita hidup, kita juga harus ingat bahwa kita adalah calon-calon orang yang akan mati. Untuk itu sebuah lagu Mira Santika. Gak oleh yo Mas kaitane apa? Wong akan menghadapi kematian kok Mira Santika malah sebujur apa, sebujur bangke apa. Ojo nyanyi kok batang ya. Lah nek kaitane wong mati apa ya, Wong? Wong kok karek aku ora tak anu dhewe gitu kok ya. Mas nek Sidorondo gak engko. Roma Irama Sidorondo. Untuk itu sebuah lagu untuk Anda semuanya. Kendangnya coba Mas. Oh, kayak kacaku. Kowe jekelingan ya mesti. Jebul lu bisa move on gak? Ora usah Met. Apa? Ono ya Met Met. Ora kacaku apa ya kuwi tok lho kaya. Sing jekelingan yo kuwi lho Met. Sama kata kok. Coba ikuti suara saya. Ibu-ibu, bapak-bapak emang geng-geng. Semuanya. Ayo. Lah kita tengah kegedean Met tadi sindur. Ibu-ibu. Banter di karo bapak-bapak. Ayo Bapak bukti. Cirono. Sebelah kanan Met. Semuanya. Oh. Hey.
Met ragam ireng akeh terus. Kowe iki tak sentak. Sing entak sapa yo Kowe ini kene dalam rangka rumah ramalnya apa tuh? Hei. Iki anu awakmu lho, kowe nek diantemi kanca-kanca iki wakes. Alah karo dikira lungguh ae kok. Dikira maju bareng wani aku. Wani tenan ora? Alah sing tak deni apane? Kowe pomo yoga-yoga ngadeg antemi kowe. Wani. Tenan ora? Iki iki cah waninan kok. Yoga-yoga lho, Met. Aku ora ngerti lho. Iki lho Iya. Mas sampe ditantang komet Mas, aku ora melu-melu lho. Maju bareng. Oke. Ya ngono. Sampe karo komet dawan. Oh ya gue tak sabar-sabar rawani. Dia omong yo sekali-kali yo ngono lho, Mas. DC kulite ireng bareng sampe gak wani. DC sampean kulite ireng Ora wani. sampean nang mamune apa yoga iki mripate kira ngono sampean gak nesu. Sampean gak nesu. Sampean iki bojone jare pincang jare komet. Gak nesu. Pancen punya kabeh dadi. Ora nek sing nesu ngono lho. Oh sabar yo Met. Lah aja nek kok yogane umpak dalange rawani karo aku kok. Mas Kangkok. Alah. Met, kowe nyuwun sewu lho Met, iki ketua-ketuane pagelaran malam hari ini lho. Iya ngerti ketua pagelaran ngerti ya. Iya. Ning gak wani. Lah sebabnya apa, Met? Sebabnya apa gak wani awakmu? Aku ngerti kartune. Ngono dadi Oke, sing wani, Met. wong lanang rawani kok nek sinden. Oh, iki kene mayang saya tak jeneng. Oh. Iki saya ngerti le. Nah, aku ndak wani. Ya kowe kan gak wani. Gak wani. Lha iki apa wani? Wani. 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 Aku sing gak wani. Nek karo lanang gak wani mosok karo wedok ndak wani ki, Met. Betul. Umpama ki wong wedok-wedok sinten ki lho, sing ayu-ayu ki bojomu to piye? Sing upama bojomu ki. Ya karo pinter-pinter ngatur to. Lu kok iso ngatur ki lho, Mas. 0 4 mo 6 tu. Nah, Sing pitu ki. ya awake dhewe jadwal dadi ben awake dhewe tetep fit. Jadwal piye? Dijadwal dinane lho, Pak. Oh piye? Jenenge? Kene, Heeh, pamane Mbak Dewi. mriki Senin. Heeh. Wah. Nah, mriki kangge Selasa. Pandang. Selasa iki Rebu. Rebu. Sing iki Iki tak eman-eman. Rebu aku rene anu kemis rene. Lah ngopo kok kene nek, Mas? Lah iki sing kene tak eman-eman aku kemis rene neh. Lah nyapa kene mbok imane-imane? Kene. Kene nyapa? Ya gak aku tiel. Kene Sing wedi sapa kowe? gak apa-apa. Iki jemah ya Oh, to. jemaah. Tak do beli. Oh, udah beli. Wis bareng karo kene. Setu ning kene. Ah, Minggu, Mat. Minggu prayo, Pak. Ijazah siji ya, Mas. Alah ngapet to kok. Sang sekolah ke minggu prayo, Dek. Tapi kan iki gilir to nek kuwi bojomu. jenenge ora adil. Tanggal abah. Tapi jek siji bojomu. Jiro lupa mau pintu. Sing sasa Rebo Kemis Jumat Sabtu Minggu. Pas. Iki kan Nyapa? mertua. Mertua deh. Gak masuk ngono ya jalan digilir. Lah ngenteni mulai Senin ngantek Setu kaya petluk. Ya itu mbak-mbak luar biasa iki. Yo. Nggih, ngatur itu Mbak Tange. Oke, ya. Mbok dile wonten ngawala. Mboten, mriki niku manut diparingi napa manut. Oke. Sinten iki sing didhawuhi menika? Ah, disiake para pamirsa seno. Iya, Met. Disumpati ngono. Mas gak MC-ni. MC-ni yo. Oke, baik saudaraku. Masyarakat Pinong yang luar biasa. Tak panggilin ada sederetan artis kondangnya Jawa Tengah dan juga Jawa Timur. Winong luar biasa. Salam sayang tak akan hilang, salam rindu tak akan layu. Kamu kakean itu lho. Tapi kakean itu. Lah orkes kakean dikira sing ora ngerti komen apa koclok kae ngono lho. Lah gitu deh. Sithik wae. Baik, Winong luar biasa. Tak panggilin satu persatu pesindenya. Ada siapa dia? Si cantik asli kelahiran kota Madiun toh. Kaget aku, Tapi yo kaget kok. jadi konsisten. Ayo Mas yo. Ada siapa dia kita panggil si Pak. Ah, Aku Lele. ya, loro ya. Kali ya, Apa? kali. Hah? Sinten? Retno karo Mayang. Yo. Ada Retno dan juga Mayang.
Ya semangat tuh bersama hadirnya Sumpati dengan dengan ini muni kasus ini. yo Pak Reno Joko. kebudalan dong lagi. Selamat malam Wilujeng Dalu. Wah Met, kilo sing apik mbok silain Met. Emang apa tak gue setu kok seneng ya ini. Iki Lagi kan sesuk ya setu to Mas. Iki setu. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Maya. Selamat malam Mas Lendru. Pripun kabare Cahayu? Hai, jenengan sehat Mas? Alhamdulillah sehat ye. Komunikasine penak to Met. kok kita apik to karo kowe ngene. Loh, apik piye? Jel, Loh. Kok ijo wajane sepeda motor apa piye? Mau nyarno aku wae. lamuk guri lagi ngarep kok Kak ngeluh saya. Kowe iki kudune bersyukur. Kabeh-kabeh sing milih iki Mas Kanto, aku digathuke Maya ya alhamdulillah. Iya. Awakmu dipilih iki apa ki porang cilik ya alhamdulillah Met. Sopo to Kak? Iki lho Retno. Ya Reno. Selamat malam. Sayang. Malam. Karepe mesti karepe ojo ngono sayang ora ono wanita liya kejaba sliramu sing tak tresnani. Iya to? Kita galak. Wong wedok kuwi nek mbok tlathu ngene iki kowe dengan kata-kata iki mesti nesu mek kudune alus. Paling ndak iku pakai lagu apa ngono. Bener Ya contohnya ngene Mas, kasunyatan iki. Tak warai. Iki lho iso ora. Kuwi lho mbok nyanyekno sithik wis mengalah wiwisan. Gampang mengalah iki. koyo Ora gampang nampa lelakon iki. Pikun Mas. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatan ning tresno. Kowe sumanding wong liya. Ayo, wis ora. Mudah lah. kemati ya. Wis ora. Jangan lho. Yo, Jangan cara main kamar lho. yo. Yo, kicau mania. Ikas danga, ikas danga. Asik padha kocroke. Padha kocroke. Ring aku anyar. Sing anyar. Kok sing nganggo romo kaya slendro kuwi mau. Slendro kesedihan lho, Pak. Oh iki lagu ki wong jenenge iki ditinggal tresnane, Mas. Hah? Kasunyatan sing lagi hit. Yo aja ora kabeh wong ngerti. Lah nek kowe lagumu apa? Yo wis ora ninggal dangdut no, Bos. MBG paling MBG kuwi. Piye? Wong tuwa karo Ah, enak. Wong apa tadi? Lagu piye juga? Iya kene. Aku yang yo. MBG Mas Bagong datang. Buah apa yang paling manis? Buah panti gantung ada. My little wonderland. Ngono kuwi gemes karo. Bojomu iso jajal. Irunge kaya payung ngono iso bojomu. Malah iso ngayomi. Ayo apa tuh? Ngayomi Ayo apa tuh? MBG MBG
iku antarane musik jazz apa bojone untune loro gak bisa. Iki nek nganggo penekanan ra penak. Ya penekanan Ya orang, maaf kita bukan level lagu kayak gitu ya. Kan selera kita tinggi. Iki Lagu klasik. Lagu klasik. ayo jajal nyanyi ya kowe. Contohnya apa sayang? Contohnya adalah Oh tua-tua itu. Buat apa wis. Apa? Menyanyi apa? anu Aminah Mas. Oh, Minor lho, bayangno minor lho. Benar ke apa? orang bila kamu di sisiku hati rasa satu. Suaramu kayak werku dorok. Iya. Perkudoro ya. Satu hari tak bertemu hati rasa rindu. Ya salam, ya salam. Koisa. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Milah lagu zaman opo? Ning wong krungu sik ngerti. Oh, Kowe kae. iki lagumu iki zamane Minak Jinggo perang karo Israel lagumu iki. Kok tahu? Oh, betul ta, Bos? Tok iki. Ayo lagune apa iki Mas? Aminornya Mas. Ayo. Iso paling demo. Ayo ayo. Yo yo. Sudah rondo pasno. Kita mesra ya. Mas Mbahmu. Kayak aneh. Kayak gitu. Ciro lu. Pepe apa Yang sungguh mempesona. Pepe apa aku tak mampu orang. Ojo. Tenang iki loro tenang. Ojo pede awakmu semene mbok kadane awakmu. Aku lagi berhamstring. Lah aku bermain karo anu Barcelona. Ya ampun. Masa lelaki itu kok harus dipotong ya, harus lelaki dipotong. itu kok Kamu pakai iromo dong. Itu namanya kamu ngejeloki. sama sekali. Katanya kamu cor-coran. Cor-coran dia tuh kan pelan gitu loh. Be apa? Gak pas pepe apa? Lepasnya dewe. Pepe apa? Lah ngene kan penak ta. Putri sungguh mempesona. Benar itu Pak. Ayo, ulung-ulung, goyang ulung-ulung. Apa kan bayangan itu berwarna Apa? sing tani. Apa toh? Likah tenang. Likah tenang. Masih ngaten piye? Kok sing omah kaya doser gak apik iki, Om. Oh iya, bojo. Aku nomas tak ngono gedene ning yo ora tau mangku kok. Oh ya mbok lho. Sayang, bojo plikatene lho. Saya kok lho. Lah yo. Kowe rasa melo-melo ngomong karo tangga kowe iki nggih Likaten iki terkilir. Lah yo plikaten kok terkilir. Ngomongna. Likaten. Plikaten. Biasanya didoni mariku. anu didilat. Ngene iki bayangane Pak Kangko. Piye? Sebagian bayari tapi gak iso mangku belas. Sakno ket suwengi yo debok wis. Anu, soalnya ngadeg debok. Jagoane kalah 0. Kanada melawan Qatar 0. Nol. Apa jago Qatar?
Iya. Aku jenenge wong kuali. Jago apa kowe? Ya aku yo Hiroshima Nagasaki to. Wis to, sok kilo Piala Dunia anak kena kuwi. Nek sampe gak kena Jepang Piala Dunia, sak keluarga tukokno mobil. Kowe jago apa? Jago apa? Jago ku ora bakal kalah Jepang. Aku model di jago. Apa? Persebaya, ayo. Persebaya Piala Dunia. Piala Dunia Persebaya. World Cup. World Cup piye, Pak? Persebaya ki klub. Gak melok ya. Gak melok. Kok iso Jepang menang? Kok iso Jepang menang? Jepang nih, fisiknya kuat. Oh, wong sipit. Motornya banyak kendaraan elektronik yang pakai Jepang. Bawa antar-antar lainnya contohnya Kawasaki. Honda. Motor. Yo. Banter. Nyanyi apa lagi nih? Nyanyi iki. Duet-duet ya. Ye, Kasunyatan ya. ya. Tenang. Ya ini mengharap menikmati. Disuguhi lagu apa ya siap. Ya, siap. Pakai Ya terke kunjuk para pamirsa sedaya. Jin, kula aturaken kagem Bapak Punggawa. Terima kasih Pak Babinsa, Babin Kamtipmas, matur sembah nuwun. Bapak Linmas. Nggih, Pak Bupati ya tasih lenggah. Nggih, di sela-sela kesibukan nyadan kuwatah Madiun kala wau Mbak Sangi. Nggih, terus. Apa lagune? Monggo, derek. Untuk menghibur sedaya pamirsa. Apa? Tuh. Lagune apa? Kasunyatan Daren. Sepira Mas. Ya, ya. Ibu ini ora. Oh, bawa ini Mas. Bone. Monggo. Ora gampang nompo. Saya kedua. Ora gampang. Sepira awas.